Oke pemirsa, kucingku nambah loro. Iki kucingnya anggun no, kucingnya anggun paling iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gak ketok yuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa denganku di channel YouTube Keluarga Mas Kopon. Aku sumuk pemirsa, mulane aku metu gak konten tahu gak konten bengi. Ki mau mbek aku karo goleki kucingku gak mulai. Aku wedine ngene lho pemirsa. Wediku kan kucing rupane item. Wedine nek dalanan kok aku keplindes motor, aku ngono. Iki berita sing jelas bahwa kucingku iki nggone tanggoku. Terus sengaja dicolno ngono. Masalahnya mungkin ya bingung apa diweno sapa, ndelalah moro rene ya tak openi. Ki mong tak goleki ket bar asar kok gak ono muleh, tak goleki. Jebule iki mang tak sisihno panganan ning jaba dipangan. Moro-moro nggowo pacar. Sik iku nggowo pacar pemirsa. Nggowo pacar pemirsa. Kucingku kuwi. Kan cemeng kucingku kuwi kan godohan mbek jujur roh kucing senenge mbah. Kuwi nganu pemirsa, yo ceritane. Kucing kuwi ala aku nganti lali apa ngomong apa. Delalah disenengi kucing lanang, kucingku kan wedok. Lah kuwi aku takok Mbah Kit iku jare kucinge Mbak Anggun ngono ceritane. Wong pertama aku ngerti ku sek kalungan koyoke pemirsa. Alah biasa nduk kucing lanang goleki wedokan ngono. Lah ki mau tak goleki pemirsa, tak turut-turut delalah mulai njaluk mangan. Kucing cimeng ki nek wis lesu ndeke mulai dhewe roh nek saiki sing ndorone sapa. Aku mau nyetel TV pemirsa, ceritane seperti biasa lah. Saiki ana sinetron baru sing ke Malaysia kuwi lho. Aku kan penasaran ngono. Dadi tak pantengin anggar mulai jam yang meniki aku ndelok pemirsa. Pemirsa, tonggoku dilek sawah. Ya Meng. Ku kucinge Mbak Anggun pemirsa. Ku kucinge. Meng, ayo Meng. Rana. Dek sandalem dia dipakai. Meng. Iki lho pemirsa. Ayo. Ya mene pemirsa padang rek karuan. Nganu apa? Peteng apa ya? Kameraku gak iso kamera belakang. Jadi peteng pemirsa. Ya kucingku. Kok iso ora gelem mulih ae iki lho. Meng. Pacaran ae. Ya Meng. Nek bengi ngene iki pemirsa. Nek bengi ngene iki. Bengi guys. Mbah pemirsa tak kira kae iki wifi yo. Jebule tak kira nganu jebule wifi. Tak kira listrik. Nek eko nganu warung. Oke, sini iki pemirsa. Pemandangan malam. Mbak Eka gak takut lah aku nek wedi aku diseneni bojoku. Aku wakile bojoku nang kene nek ana apa-apa ya pemirsa. Ya dongane muga-muga Mas Satu untuk gawean cedak ya pemirsa. Aku urung paham muga-muga ndang ana kae mari wis diganti ping 3 pemirsa. Meso mati lampu ngarep kuwi. Cerita-cerita malam. Ya namanya juga omah iki pernah suwung jenenge pindahan iku butuh dana, isi omah butuh dana. Ya aku matur nuwun dikei kepercayaan mae ngopeni omah nang kene ya alhamdulillah. Pemirsa. Cuma yo kuwi, ayo Meng. Ya sikilah.
nek horor ya ana lah jenenge. Wong aku ya muslim, aku ya ngerti ya pemirsa, makhluk ciptane Allah selain manusia ki ya ana. Tapi saiki yo aku gak apa makhluk ciptaan selain manusia ki ya ana, nek diganggu ya pernah wong jenenge omah anggar wis 40 hari apapun sebulan ora tau dinggone ya tetep suwung dinggone bangsa liya ya pernah nek diganggu sih pernah jenenge omah suwung tapi sabar kuwi wis ora mulane ya saya sebagai muslim ya percaya bahwa aku ibadah terus bendina ngerti ibadah disolati pendak nek iso malam Jumat di tadarus nek iso yo bareng isya setiap hari yo tadarus saiki alhamdulillah suasanane wis kaya umume omah dinggoni menungso pemirsa tuh blak depan ae yo kuwi mang aku mbek ngenteni sinetron sing ko Malaysia iki pemirsa ya hiburane kuwi nek sore nang nggon meng lekku misananku apa nang gone budiku iki aku nunggu ki lho sinetron terbaru wis tayang awal Juni pemirsa ya iki mang cerita-cerita nek dibilang horor ya pernah lah ya wis pernah tak ceritani ya iki mang tak ceritani nah kan aku eling bahkan mungkin ada penonton yang baru belum tahu yo tak ceritani singkat wae yo alhamdulillah wis sering tak solati yo terkadang juga aku maca Quran tadarus alhamdulillah saiki omahe wis biasa wis gak ono apa-apa ya namane omah suwung yo pemirsa agak tau dinggo di hawa menungso omah iki pernah suwung 2 tahun kok kan jenenge ya pengennya udah dinggoni ya pemirsa cuma kan persiapannya ku ya akeh sekabehane pun juga akeh aku bisa matur nuwun wong tua support ngono sempat suwung memang karena aku yang dicilikan kae ya persiapannya juga memang ya kudu akeh semerga yo mau siji dadi yo pada saat itulah ngono jadi ada alasannya juga bukti ini saya wis tak tempati aku yuk lemu nang kene berarti kan memang semuanya ini proses karena setiap orang ini prosesnya nggak sama setiap orang ujiannya juga nggak sama dan apa namanya segala sesuatu niku gak kadang pencapaian dia pengen sarjet cuma takdir berkata lain tapi ya alhamdulillah kabeh dilewati sithik siapapun manusia itu gak luput ujian Gusti Allah apa mbok indari mbok inggati mbok salahno nek terakhir lagi ujian nang awakmu ya wis kudu dilakoni aku pemirsa juga kabeh menungso hidup di muka bumi iku gak luput saka ujian mau berapa kali pun meminta karo Allah nek masih dikasih ujian ya kita lakoni lah sebenarnya awake dhewe aja lali kok sing gawe urip ibadah kita terhadap Tuhan ya sesuai dengan agamanya masing-masing ya wis kuwi lah iki konten malam ya apa pemirsa kegiatan konten malam ya cerita aja bosen ya pemirsa guys bolak-balik pemirsa sing ngakei saran Mbak kasih lampu depan Mas Antone ya pemirsa sing gak setuju nek aku kan gak berhak terus menentukan Mas Anto gak setuju terus aku masak dhewe ya aku keliru soalnya bojoku kepala keluarga dadi kan aku anak kepala keluargane aku cuma wakil Mas Anto ki wedine nek udan musim hujan kabel wedine konslet jenenge kabel ku barang ibaratnya barang sing suatu saat dapat rusak kapan saja lah bojoku gak nemah nek konslet nek iso nek rino aku iso nyeluk PLN lah nek bengi tengah wengi di luar jam kerja sopo kan gak ono Mas Temantong ngono kan kabar dari sini ke sana kan dawa pemirsa dene nek konslet udan berbahaya karena kan jarak adoh nek nang omahku Jepun kan cedak terus juga nang lanang nang omah nek ana laki-laki di rumah kan gak wedi pemirsa cuma tak pateni aku lali pemirsa TV ku aku tak ngecek bus yos nek mangan cuma aku
Ila ana tonggoku liwat, tak kira ki sapa ngono, tak angkok jebule tonggoku dilek sawah. Nek aman alhamdulillah, nek bisnis soal iku ya dongakno di mana-mana, semoga pemirsa juga tempatnya aman. Nek soal keamanan aman alhamdulillah aman. Nek kisah horor pernah yuk pernah. Tapi terus nek kriminal alhamdulillah aja sampai yo. Nek hal kriminal kan yuk sifatnya fisik menungso ya pemirsa. Iso melukai diri kita sendiri secara langsung. Nek misalnya kriminal itu kan yo. Nek hal horor kan paling awake dhewe sing kudu kuat imane ya semono. Sik. Tak tutup dulu ya kontenku. Kucingku wis ketemu, cuma mbek golek kucingku kucinge Mbak Anggun iki tok. Meng, hus, meng, miau, miau, hus. Jelek paling. Piye mau kucing? Oh ya wis ngisor, tak goleki. Saya dadi kucingku ya tanggung jawabku pemirsa. Wis pemirsa tak tutup dulu iki mang kontene goleki kucing. Kalau cerita-cerita konten malam mau suwe gak tau konten malam gitu ya. Terima kasih pemirsa. Pokoknya tetap semangat untuk hari ini. Dimanapun dan kapanpun ujian kamu, tetap kuat. Kudu menguatkan diri karo sing gawe urip ya. Tetap semangat, ojo putus asa. Aku sing ya ibaratnya kita semua lah ya. Sing memikul cobaan yang lebih berat dari kita itu aja masih kuat, apalagi kita harus lebih kuat lagi ya. Terima kasih. Pokoknya ojo lali like, comment, subscribe, Mas Goblem. Jika ada tutur kataku yang tidak berkenan, saya minta maaf yang sebesar-besarnya. Jika prinsipku ataupun sikapku kadang-kadang tidak sesuai dengan keinginan pemirsa pengen baik KA dan sifatku adalah prinsipku kok B. Yo saya minta maaf karena setiap manusia itu tidak bisa punya pemikiran yang sama semua roto gak ono yo. Jadi mau dimaafkan sebesar-besarnya. Pokoknya kesempurnaan hanya milik Allah. Kita sebagai manusia sudah berusaha menjadi yang terbaik. Saya sini juga berkarya semampu apa yang saya bisa ya sebagai manusia ya. Wes pokoknya ojo lali like, comment, subscribe, Mas Goblem, ojo lali bojo mek koper. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa ndelok sinetron sing Malaysia pemirsa ya. Dadah.